terus tinggalake radanan bener berarti wong hakikat. Ana siji maning golongan wong makrifat kang aran ilmu makrifat iku suci kenang tingkalak mandie karo ngabdinan diri maring Yang Maha Kawasa karo kang sabener. Awas kang aran hormat sujud bakti ngabdi sejen. Maka hormat ku menghormati kita sebagai umat, anak tamu tuli dihormati karo wedang, karo jabur, karo udut hormat. Tuli budaya sekolah hormat ning bendera. Hormat. Maka ngabdi sujud ngebakti sejen. Ngebakti ku antarane anak karo wong tua ngebakti. Sedulur karo sedulur tua, ponakan karo mamang. Anak buah karo bos bakti. Aja kaya pengesrek ngerti ning bakti. Jadi ora temen ngari wayang si anak kan duwe dhewe. Adrang dudu ndake dhewe. Jadi rusak botol kaso aku dudu ndake asale ngerti ning bakti. Oh, iku tap-tapan atawa fase ning ilmu. Kasaru ning dalam agung negara ngamarta keserang gara-gara ning kraton ngamarta blek peteng angga Raden Pancala muksa gini apa kan siapa hilang? Gaduh kasih diulang nih. Esok nakir pas sore nakir godong rasa esok mikir sore mikir kan dipikir kadang-kadang ora terasa matur kesuwun
kumis asule grup potel cupan sareng mamaku ala hari kedik papai anis sareng mama tika kedik ngaturaken matur kesun Mamaku ono saking biawak sareng masa trio ekdik main maminang wong cupan sareng mimi menong mama unus mama Reza Kacung Indra mama Ahi mimi Ahi mama Suartono sareng mimi Suartono ekdik mama Rina mama Kaja mama Sinta mama Juni mimi Juni singgirakan mama Bumi Cupang Kang Mandor Cupang ajalani selawas pecak belut saking Yayueli Mama Reza disambung kalian banyune saking Mama Teguh jun lagune sabar segalane sing oleh kangge Mimi Teguh grup Hotel Tobat yuk pecak belut sabar segalane yuk eling wong sabar sabar segalane kaligane tinemu jodoh ini suarto ini akhir ngajan pegel lan kusel nunggone mamaku di percuma mamaku ono sundi saklakone aku mis asune kenakon jadi jodoh pirang wulan lawas pirang tahun jabane rasa tugel sun ngarep masa trio mamaku ono pujian syukur alhamdulillah karo kama suci mulia gelakon bareng segera ora gampang yen wong kepengin pun asuh kumis kudu gelem lakone barang sing susah kang mandor copan ora gampang yen wong kepengin seneng masa trio mamaku ono kudu gelem lakone larani weteng mama Teguh moga-moga sawise kita bunga aja pada mama deh kita sunanya moga-moga sawise kita seneng segala suka duka bareng-bareng pecak belut si anjatan bukakan mulak nunutin sampean nurut nurut lan manut mandi apa ke masa sudah hayalang kawong sejagat ganteng
lumayan bu mong sampeyan pati kredut pengen ketemu iman kula rindu kairman sing sumur adem yen eman kula neken pati renyang sekape rasa cinta sepucuk jiwa hayalan selewa-lewa mong ribut karo sing tua kocak welut singan jatang mama reja kula nunut ning sampeyan yayu eli nunut nurut lan manut pandi hapakeun pasrah sunai sekaru kiri gambar watu Jadi goreng. welang pisan kaya kaca welang pisan kaya kaca mamaku biawa ning batine tetep ngakui Wajululu. Prabu Ditya Kraturaka nun kados pidawuma priyen kautus kongkon nyidra jurat makang niwat Raja Ngamarta kali gawe kenging puji panjenenganipun mamarsi angsal damel apa bisa salah nyulik? Mboten, Mak. Saderenge kula cidra kula nyepion rumiyin angsal kali jam langkung nginte ngimpi. Upami sampun jelas lan terang kula cidra kula durat maka kula buyung mriki. Wong ciri-ciriye kabeh janggongan ning sorke ning dhuwur dewek-dewek. Wong kang disembah-sembah tiyang niki. Karane kena dikongkon ya, ayo sapa dingin. Murid kasiane mama dilapor. Dalam agung negara Ngamarta ana sababae. Wonten sinatria kang betot tur abirawa sembada pantes prigil katone mung kulite cemeng. Karca meninge. Wonten sinatria kang alim dan bagus mung rambute gondrong. Karnyu meninge. Wonten tiyang kang dhuwur doglong raya gopes endah sepitak mulu sikile bubulen. Uja tukang ngobrol kodok. Uja rai jaran kemidi. Uja idan gopes. ngaturaken matur kesuwun dumateng Mama Swarto Nami Swarto Nini Ahi ngaturaken matur kesuwun sareng Bos Ayam Arab matur kesuwun Nini Nenong Mama Umus Grup Deog sareng Mama Tony di Grup Deog matur kesuwun Kang Mandor Gintung Kidul Mama Bune Gintung Kidul Kang Kuwalahara Papai Anes Grup Hotel Asura Komis Ajanani Mama Teguh Mas Satrio Minangkare saking dia
Upami mboten percanten mangga enggal kaprios maring mama guru piyambakin mawon. Mengkonon ya sabat siku. Pencawala kados pundi dawuh yang bagia setakan kasuwun kula tampu bisane kacitra kadurat maka kaboyong menani kebon papungkulan soten aja jadi kurang enak ya nggih mangga mboten dados alam karena apa supaya omongi eyang niki aja dirongokaken ning kupinge sejene Pancawala. Jadi kang kira-kira face to face 4 mata gimang iki mengkene yang merasakan bawana jagat ya kaya-kaya orang biasa-biasanya jagat kaya-kaya dilengkap sumur panas kaligani angin ya bleger Kenawan srengenge ya kerasane telep-telepe panasnya blena. Nembiake ora diudani pirang minggu bae kaligane kalen-kalen asap. Sumur-sumur asap. Sriwinging angin serempiang-serempiange perang-perang ya blena. Lantaran apa? Lantaran wingi bengene bocah tukang ngobor kodok, bocah tukang gogo belut, bocah tukang luru ula, saiki diangkat dadi dewa kamanusan. Layu sore padang esok kaya katon, mama bumi cupang, sing ditembangi. Mama bumi cupang sing hormati mama bumi gintung kidul kang madro gintung kidul kang dirgakan Surya Kumis Kumis alias anaknya mama bumi cupang deh suwun ya alimun suwun ya bocah rai jaran geribik rai gopes wonge dan cungkring gumkon hajo mama hajo ibu bangun kula kaberan pisan lamun kaya kenen terus-terusan ya ora kuat orang nyangga aja astagfirullahaladzim Astagfirullahaladzim. Ngajo. Ngarani kuya anak baik, anak baik. Rupanya si Betara Guru kuya sering dikirim pepesan kodok. Sering dikirim gorengan belut bocah dan rai jaran wong orang duwe di pendidikan glabar pisan ijazah bae Allah pengalaman ente gaduh anggur-angguran diangkat ke dewa kemanusiaan ya haja serok dari Pancawala tumindak ing Betara Guru kang mengkononku bener apa beli jadi kang tak jaluk ning eyang Pancawala kebarengan sekap raya sabayapat ngaturaken matur kesul mama bumi gintung kidul mamandro gintung kidul mama bumi cupang kamandro cupang kaberengaken bos ayam arab mama nisa ini nisa matur kesul mama ahim bibi ahim mama Aziz aturakeun matur kesul bersatu padu sambung bau
genjrong golong bebarengan gotong royong sebebaturan kang maksude kabeh sakulawarga ning Pancawala tanda tangan wong sanegara Ngamarta kira-kira sumbring aja terus ngene dadi dewa kamanusan dari wong tua mau ngendi Dharma kasumaka boyong ning kadewatan ngaring sang yang ngeradaku bayaning dia jadi sore dadi alang becikian di rumang sani Pancawala iku dadi raja untuk nurut ngomeyang segera lengserkan sumbring aja terus ngone dadi dewa kamanusan kang minangka dimupakati ning raja-raja pirang-pirang negara yaiku wonge kedeleng dipandeng ya kepandeng dideleng ya kadeleng dicawel ya kecawel ora ado ora barak ya mung eyang kong bayar aja batir yen iyang diangkat dadi dewa kamanusan bakal musnahkeun Betara Guru BBM bangun mudun dalan bakal diaspal bocah sekolah gratis tenang baik ngaturaken matur kesuwun Mama Tuni matur kesuwun ajani memong Mama Reja Cokendra Mama Unu Semaji Semagopa Bos Ayam Marat ajanani Mandor Cupang Mama Bumi Cupang ajanani aku mis anaknya Mama Bumi Cupang aku mis matur kesuwun Kang Mandor Cupang deh Masa Trio Mama Tika Genit Mimitika Mama Tika kami kembali kang hormati Mimitika jangkrik kami sumlang pisan ditinggalkan Mama Nisa Mimi Nisa Sule aja raja-raja mancanegara kabur siapa sing pengen deleng permen yang tetep pengadeg dewa kemanusiaan baru maju Mama Tika Mimi Tika sing hormat menjadi dewa kemanusiaan kering sumrit punyuk kata mengisinden berenira pendidikannya kudu nunjang pengalamannya kudu nunjang senajan yang kata pengantin ya kudu nunjang karena hidup di pantas dia menjadi dewa kemanusiaan punyuk Mama Tika kang tembangi sing hormati Mimi Tika dewe
Gumbayan iki aja paramaning bertemu bertatap muka pandang-pandangan. Wong senajana ngrungokaken dhewe sing kaduan beku weteng terus mundel-mundel Pak. Sampai segitunya Kandrona cek. Gerapan undang kang dan dirasontak nyok. Matur kesuwun mimitika jalani mematika memajis matur kesuwun. Jungreng dalam pilih satu antara dua. Barasuri dua mudah. Yen bangun Barasuri badani segera pasrahkan mandat jabatan Dewa Kamenusan ama Kombayan. Jikalau tidak, berarti pengen modal pertahankan mandat jabatan Dewa Kamanusan. Ya. Keningan kenang becike, mama suara tolong mama. Itu kumbayana kang mungsui nang raja-raja pirang-pirang negara. Dengar, Sumring. Amit matur dumateng Kandrona. Harapan dudung kang ini. Nisinaken. Masarine kumbayana kok kaya konon. Kula dari Dewa Kamanusan dibupakati ning Kandrona di apa-apa. Papayane sekedi ngajalani mamaku walahareku. Toli dari Dewa Kamanusan maning nggak apa-apa. Padran beda apa sejen apa wong biasa karo Dewa Kamanusan pada baik. Membedae ku ana jenengan atawa julukan ning ngarepe Dewa Kamanusan Jumring, Dokter Andes Jumring, Kiai Haji Jumring, Insinyur Jumring, Guru Jumring. Asem nom tua tanggung brok dewa mama delpin mamat bonie. Tenimbang isun disupatan ning mangguru dume isun dinurut atawa nolak. Ora dari Dewa Kamanusan bagian ora isun musuhan karo Rai Mirabejat. Kene pribadi Kandrona mau karo Mirabejat. Rajanana iku Prabu Dasakunsara. Ngaturaken matur kesuwun asune gun hotel Jumpa. Iya. Sundri. Besike yen nurut ning pangandikaku Kanjeng pasrahaken mandat jabatan Dewa Kamanusan maring mamaku Kumbayana. Yen Sundri angku pikire lan pertahanaken jabatan Dewa Kamanusan bakal dimungsuhi raja-raja pirang-pirang negara. Di sini nyagarakannya bikin sapa-sapa. Mung ning ente tot. Ngaji sira di pro Dewa Kamanusan Jumring dah pro Dewa Kamanusan Drona. Pro bari panjenengan. Ya ngono ki diadepi. Dewa Kamanusan anti kekerasan. Dewa Kamanusan mau ngejak tukaran. Dewa Kamanusan seciking pamrih-rami ingkang. Dewa Kamanusan aku adalah kamu adalah. Aduh kangen dia. Dewa Kamanusan ibu. Dewa Kamanusan cinta kamu. Kalau ada raja-raja Panjenegara beciki kancang bubar ingin bagus aja kau suskureng negara ngamarta ledar. Oh iya. Wadi berman Panjenegara kabeh hai. Kepur gambarna kudu Sundring grungu. Para putra Pandawa sambata mati.
Pramusa. Dewi jenengan Sing Gusti Prabu. Aran lahir, aran gawan sapa? Aran gawan. Warsadi bin Syarbani. Bewoke pada paingan. Bos Tayuban. Wis duwe SKU kanggo gawe proposal ning bakon Bupar. Gempur Ngamarta Ayam Budi. Maka saking bos Ayam Arab nyulagune Ayam Budi disambung ketuwon saking Mimenong sareng Mama Unus grup Diok sambat terus sampai pagi nggih sampun kawatos mak. Saking Mama Bumi Kintung Kidul nyulagune asal sing kuat saking Mbak Ana saking Biawak. Nyulagune pindang urang saking Mama Suhartono duda anyaran saking Mama Desi Godong Semanggen. Saking Mama Satria nyulagune Rangda Magel grup Diok sambat terus sampai pagi nggih sampun kawatos. Yuh Rangda Magel Godong Semanggen Ayam Putih ketuwon asal sing kuat pindang urang. Yuk maju. Keceluke duwe laki tapi lang kasih ngurusi yen turu dewekan bantah guling gosasara enak temen duh rasane tangga batur ngomong kabeh yen bener mangkat begadang masa trio disangka luwung najanake wong lanang ngajak kawinan tapi sayang bulane durung begadang iwak bandeng tuku ini pasar bugil denak temen nasibe rada magil denak temen nasibe rada magil pindang urang paan pribasane pindang urang maju kepala mundur mirang asu pribasane pindang urang demi cinta demi menong demi cinta bunga rela mama Datin pasrah jiwa lawan raga mama selamat sing penting grup Deot laksana pindang urang sunya dunya sesudah rela inang kebuang asa cinta dibungkus tindakan kilara mending lara diiris mamaku ono tenimbang lara ati senawase orang bisa lari atu ning hati sampai dengan di mama mis mulati nuntut janji pasti grup Deo jadi saweji mon bener kakak pengen asal adem ning waktu lagi pikiran arep telu arep diwayu papa mun sarate asal kakak singku aja wati pulang ake jalukan ora pengen mas karo berian mama bumi hitung jol kula nerima bagian di kawakan mun sarate
duwe pacar ganteng boro-boro pikiran seneng sering digelar dudanyaran sebabok ganteng akeh wadon sing godhong semangke dini gawe rupa blesakan pake asal setia mama desa ning batang kula godhong semangke ning tengah sawah blesakan pake kula nerima asal setia tenimbang pacar ganteng lorone kang kula bosen urip miskin selawas nanggelan kabeli kawin karo rangdakan jaluk ning dukun supaya nikat atine mengana syarat ayam putih jalukan mata duitan ora tahan godaan aku mis melu apa grup deo nyirang da ake dunyane ake pisan kekayane kumakin diwai asa melu seneng bae dibaka paku ono cemburu berat cemburu bokatan harat Umanang kawin maning kula melu kawin maning melu kawin maning kang kula bosen urip melarat selawase nanggelan tabeli kawin karo rangdakan jaluk ning dukun supaya nikat atine mung ana syarat ayam putih jalukan bagian betul menu apa Mama Tika iya Mimi Tika bagus yen mengkonon berarti cungkring bener-bener ngelawan kumbayan para putra Pendawa tahu rasa jangan samakan kumbayana yang dahulu dengan kumbayan yang sekarang jauh berbeda bagaikan langit dan bumi tahu rasa Pendawa para putra bakal teko dari cungkring meni maju sing barak bakal tidak jira cungkring Separuh kira gambar waktu wilang pisan kaya kaca grup deo grup hotel sarang Mama Tika gede du
Tuni, Mimi Menong, Mama Unus, sareng Mama Wakil, Mama Tuni, Mama Tika, Mimi Tika. Sareng Mama Waki gede-gede, Mama Delpin, Mama Rudi, Mama Udi, Mamaku Biawan. Sareng Mas Satrio saking Biawan, Aa Komis, Aa Sun, Mama Teguh Mimi Menong, Mama Suartono, Mama Ahim, Aja Lali, Mama Selalu. Mama Kajang Minangan Bos Prasukan, Bos Ayang Marat kami rengaken grup Deo, grup Pote, grup Deo, Kang Mandorot Supa. Aduh, Mama Juni, ngaturaken matur kesuwun Kang Mandor Supang Kembang, sing ngormati Mama Irina Dewi minangkane saking Gunung Lindung. Mama Irina saking Gunung Lindung sing ngormati Bos Ayam Arab ning sapa senitip diri. Bos Ayam Arab, Bos Ayam Arab grup Deo saking Sopan. Bos Ayam Arab sareng Mama Slamet Deketin, Mama Tuni sareng Mama Juni, Mimi Juni, sareng grup Hotel, Aa Suli, Aa Kumis, Aja Nani, Mama Depi. Grup Deo, Mama Unus, Mimi Menong, Mama Reja, Yayu Eni Dewi. Halah, Mama Tika, Mama Tuni, Mama Udin, Mama Willy, Mama Marto, Mama Jis, Mama Gupa.
Satrio iklim saking biawa Mama bumi gintung kidul sareng Kang Mandor gintung kidul Kang Mandor cupang Kang ditembangi sing hormati Mama Erina wong gunung Windu Dewe Mama Satria baru Satria Wedya bala mancanegara. Seniren diamuk maring para putra Pandhawa. Sedaya samya gempar babatan pacing kados sulhalo bugeni. Kenging kabasa sor tapa menanggo ciratan patanding kaya dudu samungsu. Kaiti men mungsu karo duren kepundung mungsu karo gunung dudu saupaman dudu salawan. Kata sangat para wadya bala mancanegara ingkang melajar sarasaran. Kang nami melajar sarasaran. Melajar ingkang boten wonten tujuan ya mung padunung slamet dhewek-dhewekan. Ana sing layung ngidul sagolongan. Ana uga kang mlayu ngalor sagolongan ngetan sagolongan ngulon ya sagolongan. Pating blesek pating besesat. Ketinggal ning alun-alun nagara Ngamarta. Wong mati tumpang tumpuk sampe undung-undungan. Kata senget termekan tameng gada limpung tumbak cucukan panah gendewa pedang samurai belindri golok lan sanes-sanesipun gebruging gajah jembret yang jarang damel gegirisi maring sedaya rakyat kali kata sanget ingkang gulung klasaban kalih sami pakwasi ngilari slamet piyambak-piyambak. Man sayang senawasi Mama Satria Mama Tuni aja seneng Mama Unus minum Mama Delpin Mama Tuni Mama Tika Mama Udin Mama Suartono Saring Mas Satria kedik Mama Ku Ono Akak Kumis Asule grup banjir darah banjir geti banjir geti sampai cengklok kata sangat kerusakan yang nagari uringin kurung dongkal kutak kosot gebruk bangunan-bangunan dirempak-rempakaken bocah sekolah pada diliburaken warung-warung toko pada tutup bang tutup Pak Gade tutup kantor-kantor pada tutup tontonan-tontonan hiburan pada dibatal-batalaken pada urung karena ajli negara lagi ribut jagatnya lagi ribut sakala maju enggang yang pun bayani papan pajikan ayo ngelengan sareng dewa kamanusan cungkring bito tamu berawala gengagengan rakban dawala pati paten pinaten ngaduk kesakten ngaduk kadigjayan ngaduk lakridan yang kiang bito tamang ngaduk kanuragan
dang yang kumbayana kados meh boten dimungsining dewa kemanusiaan sungkring sakala piyambak mundur sadangkah kandhek lampahing dang yang kumbayana angsal tigang panduratan nangat ngenipun ngandikan jogora semenang nang bayangane mana-mana kang nami mata menanang niku mata mendelik yang ora kuran kang dideleng petis manis biendrang banyuling kaca kang kumis asule enak pisan ucapan Mama Tika, ini Tika, Mama Juni, Mama Unus, Mama Snapa, sampun penggalinipun kubur ketawur mbawur penggalin boten sekanten-kantenan budinipun muter-muter disupamekaken undar makat banggar jenenipun penggalih lamun telangan ikan lamun kaya-kaya isin diterusaken nggone jonggol kalian cungkring entong waktu entong tenaga ya kaya musprah ilang kabuang ya percuma lamun duduk kresna kang jaluk mandat jabatan dewa kamanusan tentunya mangsa julungaken maring cungkring sakala dang yang kumbayana dat kemutan oh iya ora keling Resi Bisma kang siki lagi dikun jarak anak ning kadewatan lamun kaya-kaya diduisun sing nylametaken Resi Bisma ya mangsa bisa segala kenceng teka dendang yang kumbayana pada tumuju wonten ing kadewatan nyukan pitulungan maring Resi Bisma ingkang siwakakun jarak ning kadewatan lain pailaran Sri Kresna Mama Delvi, tunggu Mama sebentar Willy, Mama Satria, Mama Marto, Mimi Neno, sareng Mama Ulus grup trio saking Cupang, Mas Satrio, Mamaku biawak kamir ganteng kang mandor Cupang, ajalan Mama Rina saking Gunung Induk kang hormati, Mama Bumi Cupang. Mama Bumi Gintung Kidul kang mandor Gintung Kidul sareng bos ayam arabek bos ayam arab aja lali senawase esuk nanti